dalam prinsip saya, kita usaha enggak usah mangu-mangu. Kalau memang kita usaha itu mangu-mangu, nanti enggak gagal. Ah iya ya iya. Nak wani aja wedi-wedi, nak wedi aja wani-wani. Kula ngaten prinsipe niku waktu itu. Cara jawane ngono, Mas. Dadi kula ndek gagasan aku ngon-ngon sekali ya akeh. Ning nyatane kita menyampe sukses, Mas. Pak Sukarman loh, ke Tanggung Harjo di sone, terus dusune Gedung Gembol, RT RW 5, RW 3, Kecamatan Tanggung Harjo, Grobogan. Ge anu Mas, nun sewu, kulo pada waktu badi pensiun perangkat desa tahun 2019, kulo sadiringe gadhe gagasan 2018 niku. Saya nanti akan bekerja apa atau tani niku nggih berat. Lah kula ning gagasan kula saged munculaken napa ning gagasan kula ingon-ingon kambing. Terus kula damel kandang. Panjang kandangnya 100 meter, 20 meter, kula isi kambing niku 70 gangsal. Lanange 70, wedoke niku 15. Ngeten. Nganto sak menika men tasih sisa napa sisa besar tahun kemarin niku tasih niku nggih kula napa niku kula tasihe dus priki Mas. Terus kula niku kok perkembangane kambing radi sae, kula digagasan malih terus kula ngingu sapi. Pertama kula anu ngendikan kleh putra, aku ngingu sapi nang nggih kandang Pak. Dan kalau gawe kandang kamot sapi niku tigang doso kali niku awal kalau ngus sapi Mas. Terus kok perkembangannya radi saya malih, terus kalau gawe kandang mele Mas, kandang mele kalau tambahin mele kandang sing mujur ngelen niku kira-kira dawane 10 meter Mas. Terus kalau tambahin mele 10 meter niku kalau tambahin sapi mele kamot sapi sedoyo niku nambutan klentu niku 50 gangsal. Lah 50 gangsal niku dugi sepriki Mas. Terus kula nambah kandang malih kidule. Kula tambah kandang malih kamote niku sapi sekawan dosa. Ngeten dados sedoyo niku kula usaha sapi niku gini ku niki nembi kulo usaha sapi nembe 55 Mas. Kulo tumbase sapi 55. Lah ini pun gede-gede Mas. Pun kira-kira sing alit niku bobote 3 kintal, 3 kintal setengah, terus sekawan kintal, 5 kintal. Niki bobote sapi Mas. Ngeten. Nah mriki meh roto-roto ternak kambing. Nah sapi niku arang Mas, arang. Sebabe sapi niku di samping modalnya kata, niku paling kegiatannya siji loron. Lah mriki niku sing sapi akeh mung mriki Mas. Sak wilayah Kecamatan Tegowanu, Kecamatan Donjati, Kecamatan Gubuk, Kecamatan Tanggung engkang kata mung mriki. Kendalane niku masalah penyakit. Niku nomor siji niku tempat niku harus bersih. Tempatnya kandang sapi, tempatnya kambing harus bersih Mas. Bersih niku sehari 2 kali semprot bersih. Niku letongnya tiba mawon terus jikuk gua Mas. Letongnya dawah jikuk gua. Dan niku mula sapine dugi sepriki sehat-sehat. Alhamdulillah nggih. Lemu-lemu, gede-gede Mas, di sepriki. Milo, niki mengge, sapi sing gede ini kulo per Jakarta.
mereka pun damel ke kandang yan. Sing gedhe niku loper Jakarta, mengke apet, mulan apet mas. Loper Jakarta lah mengke mriki. Tasih yan. Neng mengke kula tambahi napa niku kula tukok cilik-cilik meleh. Kula tukok cilik-cilik meleh. Kula ki ngebaki kandang meleh ngoten lho mas. Dados mboten anu mboten kendel semanten. Lanjut nih mas, lanjut. Terus mengke niku mriko payu gede gorono meleh, payu gede gorono meleh ngoten. Terus kula ngingun sapi niki nggih tangane nggih alhamdulillah nggih di samping kangge hiburan nggih kangge penghasilan ngoten. Nah, kangge lokalan mas, kangge lokalan iku mboten do kiat membahas. Mergo kegiatannya namun rego 20/22 niku kangge korban niku to mas. Lah kula dipundhut saking Solo Tigo niku regane sekilone sapi glondongan niku kula timbang sekilone 25. Ten. Dados sing paling akeh nggih dite yo kae mas nggih sing bobote akeh dite yo kae niki mun nenten sing bobot sapi kula siji tinggalan dik besar wingi mas bobote mun 7 kintal punjul ya sang isore niku bobote 5 kintal 4 kintal 3 kintal awet 3 kintal 4 kintal 5 kintal niki sing siji niki bobote 7 kintal lha niku mas pada waktu PMK nggih kula niku kena rolas ning mudah kula ngobati nggih mantep sedaya mboten enten waktu seminggu mun mari kula semprot niku mawi super tetra domek terus uyah kalih banyu anget kula dekek nggih semprotan niku to mas niku lajeng kula semprot esuk awan sore alhamdulillah mari mas songore barang mas songore gitu kena penyakit mari alhamdulillah wingi didugeni saking dinas peternakan kabupaten kalih muspika mriki saking kepolisian tiga saking anggota dan ramil tiga saking anggota peternakan mriko tiang 6 tiang rolas didugeni mas lah mriko meling nak wonten napa anu mbak kali putrane kula mengke ngebel mulo mawon nenten menyake divaksin mas vaksin sedoyo gratis sedoyo nggih gratis. Ayo petani Indonesia kita sukseskan Sensus Pertanian 2023.